Ulun sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat ingkang mringkanan cihindase. Duka kang sawegung ning sesanti nir kumaran ngrat pramudita sinaping gandingan ulun narbuka yaraning kandha ginubetang ring budaya luhur mridadya tepa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman. Anenggih negari pinten ingkang minangka dadi purwakaning kandha saratri mangke imbang-imbang ana tan sami ngupaya garis 100 tanantu kalih 1000 tanjang ketetiga gumlaring negaring Pancala ya projeng Cempala Radya marma kondang negari ingkang panjang punjung pasir pawukira jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe upure padang jagat di dhuwur kukesi tur tada kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau ing asta wisaraning adil projeng Pancala menika ta warnane Sang Nata Prabu Drupada ya Sang Nata Prabu Sucitra Nalendra pepakuning bumi ingkang hanggung jejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubathara Yaya Sang Hyang Bathara Surapati angejawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan pepanggeng pasibaning para wadyabala yayah ora ing samudra ing dedaratan wiwasangganing para anung-anung tungguling praja ing Pancala ingkang sampun kepareng ngrepepeh pindha sata metarangan suku janggut teken dodo mabukuh Susilastawa menika ta warnane putra nata ing Pancala kekasih Raden Trusta Jumena. Wiwadatan kantun sangganing para punggawa, para tumenggung andher mblabar yayah ora ping samudra ing dedaratan tumpang dengkul pasebaning para wadyabala. Dadya guragapan kali Sang Nata Prabu ing Pancala Prabu Drupada. Risa juga nedheng lenggah madaning dampar dupi mulat rawuhipun sangganing para putra. Nalendra ing Amarta Sang Prabu Puntadewa sumamuna nalendra ing Darawati. Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang sesarengan kelawan ingkang Raka nalindra ing Mandura Prabu Baladewa datan kantun ingkang aglah bergagah yayah prayitna ing kewuh nengging putring Jodipati Raden Harya Werkudara ya Risang Bratasena ngaglah yayah lintang Bima Sekti ingkang hanuwak tutu ing naga dadya tambuh-tambuh ing kalih Sang Nata Prabu ing Pancala parang dring mangke katingal tidem permanem madaning datlaya projeng Pancala ing jawi andher mblabar sangganing kawula samya gantung pasisiran parang dening mangke sak jawining ngalun-alun jinajaran wadya sikep dedamel tumbahe ngrangap ke jati ngareng mangsa ketiga. Paing megar kaya jamu ibarate mangsa rendheng. Dedeg didem perbawaning ratri. Nadyan Sasadara wis manjer kawuryan parandene. Ing mangke datan kapireng yosing pangandika Sanata Prabing Pancala. Sadaya samya tumungguling kisma tambuh-tambuh ing galih. Bayana pari gawe apa dene Sanata ngrawaken sangya para nalindra. Katingal saking Mandrabra pisaning para wadyabala ingkang abrit kempal samya abrit yen Candra kadya giri Pawaka gilaraning gunung Pawaka geni kaya harga ing ndawak awelagar ingkang putih kempal samya seta yen Candra kadya kuntul saba ing ler-leran ingkang ijo kempal padha ijo Candra kadya tetanduran kang tasih gumadung parandene datan kapireng swanten dadak sakula ing mangke kawis tinggal Sanata samedhar pangandikan kemawon wijiling pangestu Sanata Prabu Drupada ingkang dereng kababaring lisan. Long-long rambyang ingkang sasongko kumenyar Sritenon ning pase bakan busana maneka warna Om Om Sepak puspiteng mudyana Myang pancrah sarwa rukma ranggeng manik Manik Nara Narawata Prabanya kang sumerat kenyaring teja leliwat laci siring tati wimbo kekandha mre Tiuping maruta maruta mando ong ong sabaran mangambar kongas ong ong Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro persasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Wilatala menika mboten pangling kados anak-anak kula ingkang sami rawuh wonten negaring Pancala, anak Prabu Ngamarta winantu ing Suka Basuki nggih. Inggih Paman Prabu Pancala tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowan kula tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra kunjuka Paman Prabu Pancala. Kula tampi dawah sami-sami mugi kasekecakno anggenipun lenggah wonten ing Datulaya negaring Pancala anak Prabu Puntadewa. Kasinggihan sabda pangandika paduka Paman Prabu sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Anak Prabu Ndarawati winantu ing karaharjan rawuhipun nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nun inggih Paman tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra ing Dwaraka. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuka Paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong manahipun tiyang sepuh mboten langkung kasekecakno anggenipun lenggah. Nun inggih Paman Prabu sampun mboten kirang prayogi. Anak Prabu tiyang agung Mandura winantu ing karaharjan rawuhipun nggih anak Prabu Mandura anak Prabu Baladewa. I jagat Dewa Bathara. Ih Paman Paman Prabu Pancala, Paman Prabu Truwada dangu dhateng pisowanipun ingkang putra ing Mandura. Tansah pinaringaning kawidadan ing sambikala sowanipun ingkang putra Mandura manggiha widodo sowan kula. Namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra Kunju. Kula tampi karya bombong manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung kasekecak anggen jenengan dika lenggah. Ih, Paman Prabu Pancala. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Mandura. Anakku nggih anakku wong gagah. Anakku wong birawa wong sentosa, Werkudara padha kanthi raharja sapraptamu nggih cah bagus. Wah. Drupada bapakku tansah pinahikaning kawidadan niring sami kala praptaku aku ngaturake basaku katura. Drupada bapakku. Ya, Werkudara tak tampa akarya bombong penggalihing wong tuwa. Ora liwat prayoga nunggun ngadhep ngersaning pamanmu ing Pancala ya, Bratasena. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku. Kaya wis ora kurang kepenak nggonku kabyantara ngersaning Drupada pamanku ing Pancala. Anakku Werkudara iya. Ingkang salajengipun nyuwun mangapunten. Kula menika wujudipun alindra ingkang sampun keladuk yuswa, kula menika sampun sepuh. Ewa dene titik kelenggan sakmangke sasampunipun kula medal wonten ing Datulaya. Kula wuninga rawuhipun anak-anak kula menika persasat kadidine tumruning Sang Hyang Bathara Darma. Miwah Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang nedha andum kabagyan wonten negaring Pancala. Nggih. Mboten badhe kula kalang-kalang rembugipun tiyang sepuh. Samenika ngaten kemawon babar pisan kula nyuwun mriksa. Rawuhipun anak kula ing Ndorowati Mandura tuwin Ngamarta menika mengku suraos ingkang kados pundi keparenga hamba barono dhateng ingkang pamaning Pancala. Nuwun sewu. Paman Prabu wonten dawuh. Kula mboten maiben bilih paman menika mbok menawi supe dhateng kawonten ing sampun kelampah. Lho, liripun kados pundi? Miturut lelampahan ingkang sampun kelampah sowanipun ingkang putra ing Ndorowati tuwin Kaka Prabu Mandura miwah Yayi Prabu Punta. Menika njumbuhaken dhateng kawontenan awit mboten namung negari Ndorowati ingkang nampi nawala, nanging negari Mandura ugi nampi nawala, tumunten Ngamarta ugi nampi nawala. Nawala menika kala wau saking paduka Paman Prabu Pancala, suraosipun nawala bilih titik kalenggan sakmangke menika ingkang putra ing Ndorowati Mandura tuwin Ngamarta supados katimbalan sowan wonten negaring Pancala. Lah kok sasampunipun ingkang putra sowan malah wonten pandangen ingkang mekaten menika kala wau menapa mboten adamel bingung. Manahipun ingkang putra ing Ndorowati ingkang mestinipun ingkang putra Ndorowati Mandura tuwin Ngamarta cumadong dawuh wonten wigatos menapa dene timbalan sowan wonten negaring Pancala paman. Handrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mri sekar katung oh ngas kandanyo oh maweraras renaning driya om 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 jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Nggara. Nyun mahapunten nggih. Sewu-sewu kalepatanipun tiyang sepuh diagung pangaksami, sekawit kula sampun munjuk atur ngersanipun anak kula ing Ndorowati Bilih ingkang pamaning Pancala menika nalindra ingkang laduk yuswa. Mila mboten napa mokal menawi kula menika kathah supenipun menawi engetipun. Inggih, paman mboten dados menapa. Lah dalah. Sareng panjenengan paring dawuh netepi nawala ingkang sampun kula aturaken dhateng ngersanipun anak kula ing Ndorowati Mandura tuwin Ngamarta. Ingkang sekawit anggen kula mapan wonten ing Datulaya, katingal peteng paningalipun ingkang paman dumadakan biar padhang trawangan. Kados lumampahing wanci peteng kepapak obor sasra. Paningalipun ingkang pamaning Pancala. Lah menika ngaten. Blaka Suta blakotang terus terang manah kula menika bingung. Manahipun ingkang pamaning Pancala menika kodheng. Sababipun menapa paman? Sawetawis kula badhe cariyos. Monggo anggenipun badhe mitang kula menika wong tuwa digeguyu inggih nderek. Nanging jernyatanipun kelampahan wonten negaring Pancala. 7 dinten kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika sederek kula tunggal guru sami-sami suwita ngersanipun Sang Rama Bhargawa. Inggih menika pun Kumbayana. Lho lho. Paman Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala. Inggih. Monggo Durna menika adat sabenipun menawi kalian kula menika sengitipun ngigit-igit. Bebasan sampun boten wonten pangapunten wonten manahipun Begawan Durna kalawan ingkang pamaning Pancala. Nanging elokipun Durna sowan menika kanthi lampah dodok kebak tata krama ora ninggal unggah-ungguh. Sareng Durna menika kula dangu piyambakipun kanthi basa tata krama. Anggenipun sowan menika badhe ngebun-bun enjang hanjejawah sonten. Lho lho lho, mangke rumiyin. Bapa Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala nedya ngebun-bun enjang hanjejawah sonten kasinggihan mekaten. Lho ladalah. Nyuwun pun pangapunten paman. Lajeng ngersanipun Bapak Durna sowan wonten negaring Pancala kanthi tembung ngebun-bun enjang hanjejawah sonten menika kala wau werdinipun lah menika. Menawi kula aturaken kula menika lingsem ning nek ora kula aturke niki mengke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mergi kula ngerti wataking Begawan Durna. Begawan Durna ngendikaken ngebun-bun enjang hanjejawah sonten menika badhe nglamar anak kula Wara Srikandhi saknalika wanci ketiga ngerak kaya sinambring gelap manah kula. Ing atase Begawan Durna menika yuswanipun sampun keladuk sepuh, lah kok badhe nglamar anak kula Wara Srikandhi. Kathah-kathah aturipun Begawan Durna dhateng ing pamaning Pancala sampun boten kula midhangetaken. Ingkang kula midhangetaken pungkasanipun aturipun Begawan Durna bilih badhe paring inah 7 dinten inggo kelenggan sakmangke menika wonten ing pasewakan anggen kula gelar menika sampun ngancik 7 dinten ingkang sampun dipun semadosaken Begawan Durna badhe sowan wonten negari ing Pancala nanjihaken kula menehke anak kula Srikandhi menapa mboten. Lah menika nggih Durna nek kula balak penglamare mesti ngamuk. Mongko Durna menika nadyan nuwun sewu kathah ing samestani pandhita ingkang dipun cecedha dipun cacat dening tiyang mrika-mrika, ning sejatosipun kula menika ngertos lebet lan jawining Begawan Durna. Durna menika nalika nem nami Kumbayana menika sekti kalintang jayaning perang. Mboten wonten satriya wonten ing jagat menika ingkang wantun napaki dhateng kridhanipun Begawan Durna. Nadyan kula menika rumiyin sami-sami siswanipun Rama Bhargawa sang pinandita kliyang kabur kanginan menawi katandhing babakan olah kridhaning kasekten kula menika kawon kaliyan Kumbayana menika Blaka Suta. Nanging menawi anak kula Wara Srikandhi menika kula paringaken kaliyan Begawan Durna menapa inggih mboten naminipun kula menika nyiksa dhateng anak wedok. Menapa mboten naminipun kula menika nyemplungaken anak kula wonten juranging kasangsaran. Nggih. Rawuhipun anak Prabu Ndorowati Mandura tuwin Ngamarta menika kula suwuni pepadhang bab lelampahan negaring Pancala menika sampun ngantos dadi dak-dakaning pasulayan. Kula suwun pangandikanipun para anak-anak kula menika supados sakmangke sageta asung obor manahipun ingkang bapa ing Pancala menika nggih. Anak Prabu Ndorowati jagat masisaning Bathara wayah Bathara jagat. Yayi Kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Yayi Prabu ingkang kula suwun supados paring pangandikan langkung rumiyin. Koko Prabu, kula mboten saged matur. Jer menika wonten purbawasesanipun Kanjeng Pamaning Pancala. Mekaten Yayi, inggih kasinggihan mekaten. Kula sumanggaken dhateng paduka paman anggenipun badhe anjenange bor dhateng kawontenanipun Punwara Srikandhi jagat Dewa Bathara. Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu badhe atur pemanggih kados pundi? Oh sik. Yen kowe nari Yayi Prabu Puntadewa sartane kowe nari karo pun Kakang supaya munjo atur ngersaning Paman Prabu Pancala kuwi kleru. Lho, leripun klentu neng kene eneng sing luwih kewajiban tumraping Begawan Durna. Sinten Koko Prabu? Werkudara. Kok Werkudara nggadahi kewajiban tumrapipun bapa penembaning Sukalima? Kowe ngerti? Werkudara kuwi siswa kinasih ing Bapa Begawan Durna. Mongko jagat iki wis nekseni yen to Werkudara kuwi anake Begawan Durna. Nganti Werkudara dhewe sing biyawarake mring sagung para kawula, biyawarake mring sagung para-para sapa wae padha ngerti yen to Werkudara kuwi anake Begawan Durna. Lah saiki nek arep nanting-nanting karo anake. Nek bapakne arep rabi, anake lanang piye? Takonono. Werkudara, nggih. Siadi kudu duwe penemu. Yen bapakmu arep rabi Begawan Durna arep rabi karo Srikandhi. Penemumu piye? Wah, aku ora melu rembugan. Lho. Ora melu rembugan piye? Aku ora melu rembugan perkara Durna bapakku. Kosek, kosek kowe arep muni ora melu rembugan ning kowe ora bakal selak saka lakon iki. Ora iso selak lire piye? Si Adi meru sowan ana ing negara ing Pancala. Mongko iki lerek ing rembugan Begawan Durna bakal rabi karo Wara Srikandhi. Kowe meneh ana penemu. Kowe meneh ana penemu. Kowe anake Begawan Durna, kowe siswane Begawan Durna, bapakmu arep rabi. Meneh ana penemu, apa kira-kira wis jelek karo sing tuwa? Ngono apa piye? Wah. Yen Durna arep rabi, kuwi pribadine Durna, ora ana perkara apa-apa karo aku. Lho kok sik? Sing tuwa arep rabi iki anake kudu sarujuk. Kira-kira kowe sarujuk apa ora? Wah, ora wae kek wangsulan. Yen miturut aku wong rabi kuwi apik-apik wae. Apik mungguing kowe. Nanging kurang becik mungguing wong kiwa tengene. Tegese piye? Durna isih duwe bojo, arep rabi karo Wara Srikandhi. Apa ora jeneng larani karo bojone Durna? Mula kowe tarena karo ibumu ya kuwi bojone Durna. Wah, Baladewa piye? Aja nang kene rembugane. Nang ndi? Nang alun-alun jangkah dadamu. Lho kok sik kok urung-urung arep jangkah karo aku. Aku ngerti. Lehmu nareni karo aku mergo arep mirang-mirangke karo aku. Mergo aku murite Durna, Durna kuwi bapakku. Terus kowe nareni karo aku, kowe taren karo aku, aku kon matur luwih dhisik. Kuwi dudu pribadiku, dudu perkaraku, ning perkarane Durna. Perkara aku anake Durna, perkara aku siswane Durna. Aku ora melu cawe-cawe babagan Durna, ngene babagan dhaup karo Wara Srikandhi. Wis kuwi wae. Agrisma baleni takon, aja takon dosa, tak larak saka kene. Lho, wong iki piye to iki? Jarem bukan apik-apik kok nesu iki piye? Nuwun sewu lah Koko Prabu sajahipun ya mepetaken. Ora jeneng mepetke. Ning rak wajibe kaya ngono kuwi. Nggih. Kula ngertos. Lelampan menika namung dados gegujenganipun para ingkang sami ngertos. Bilih anak kula Wara Srikandhi dibadhe dipun lamar dening Durna menika tumrap kula ugi lucu, tumrap kula ugi mboten ketemu ning akal. Nanging lelampan menika pancen saestu mekaten kedadosanipun. Nadyan petanganipun tiyang badhe anggayuh utawi badhe nambut siraning akrami menika werni-werni wonten ing nyebataken dipun etang mawi bibit bobot lan babatipun, wonten ing nyebataken dipun etang mawi wujudipun seneng, kenceng, kepareng, wilujeng lan sakpiturutipun. Kula sampun ngertos, kula sampun ngertos. Ingkang kula kajengaken dinten sakmangke menika pripun anggen kula badhe atur wangsulan kaliyan Begawan Durna menawi sak wayah-wayah mangke Durna sowan wonten negaring Pancala. Paman, nuwun pangapunten. Panjenengan menika Nalindra. Paman Prabu menika Nalindra makutaning bangsa ing Pancala. Mila bab perkawis abang biruning lelampan negari amis baci ing kawontenan kedaton negaring Pancala menika wonten asta paduka paman. Mila panjenenganipun paman menawi sampun kersa tuwin sampun sakmangke katetepaken dados Nalindra ing Pancala, kula kinten sampun ngantos mawas perkawis menapa kemawon. Nadyan menika perkawis ingkang enteng, nadyan menika perkawis ingkang awrat. Mbok menawi mangke menawi upami kedah dipun tatahi mawi mblabaring ludira pecating nyawa panjenengan kedah saged netepi darmaning Nalindra ingkang damel tentrem negaring Pancala. Menawi sakenipun Bapa Durna mangke sasampunipun badhe nglampah dhateng Menara Srikandhi nampi pangandikanipun paman, mongko Bapa Durna lajeng badhe tumindak ingkang boten sakmesinipun. Inggih paman kedah tanggel jawab jer sampun sagah minangka dados Nalindra ing Pancala. Menawi panjenengan paman boten saged ngrampungi perkawis menika ateges badhe tetel kalandhanipun paman Prabu ing Pancala, paman Prabu Drupada. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra Pekmarawa sing sang katriku mulung, katriku mulung mangrempak ing wadya ong ong kurda kura reka kiri kiri nanggono magawe gelarira wang wang ong ong. Jare ngantos paripurna sami balwatsana kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana mancan krangke Gajah Mada saka Wandilan kejawi namung samyalok yen ta ana sawijining brahmana ingkang mantun minggah datulaya mancat Pancaniti minggah madyaning datulaya negaring Pancala. Samyalok yen ta wonten brahmana Sukalima Begawandana ingkang sowan ngabiyantara kanthi sampun mawi busana cara pinanganten akarya kagat kang samya mangrombaing para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalu dalan dalu dalan dalu dalan. Sampai sarta trapsilanira. Ngajomaken astaira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta. Yen ngandika magawe obranta jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Lho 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 kose. Ana Prabu Ndarawati. Kula wonten paring ngadhawuh paman. Menika mboten pangling rak Begawan Durna to. Sajakipun mekaten. Weh dalah. Kosek to. Kumbayana. Karmu iki kepiye? Hmm? Lah kok dadi kowe sowan nganggo sandangan cara pinanganten nganti meh wae aku pangling. Pupuran kok dislewah iki piye? Pupuran ki rak ya sing apik. Lah bareng tekan kedaton aku meh wae pangling karo kowe Kumbayana. Iki Durna apa Kresna? Inggih Koko Prabu. Wah, dalah. Wah, ya wis ora jeneng muka. Wong sing jeneng kepengin rabi ngono nek urung kelakon pancen ngibarate kaya wong bambung, wong gandrung nganti kaya wong bambung ngono kae pancen kepara nyata. Inggih, kasinggihan mekaten. Lah coba to gagasen kuwi. Nganggo cara sandangan cara pinanganten pancen wis pantes, wis apik. Ning bener ngendikane Paman Prabu Pancala, manten kok lipupuran dislewah, sing kiwa abang, sing kiwa putih iki piye? Sing kiwa abang, sing tengen putih. Lah iya. Lah kuwi karepe kepiye? Sajakipun mbok menawi menika klentu Koko Prabu. Wah, lah iki nek anake lanang ngerti mesti apik iki Werkudara. Ora caturan. Werkudara ora caturan. Wah, ngundang aku pisan kas tak larak njaba. Ya ya wis ora ora ora. Menggar tak kandhani nek bapakmu saiki rada slewah iki lho gagasen. Gurumu pokale wis kaya ngene iki. Wah, Durna bapakku tadi kaya ngono. Paman tumunten katimbalana menapa wigatosipun Bapa Begawan Durna menika kok malah lenggah wonten ing ngandhap menika dos pundi? Lho lah iya. Durna Begawan Kumbayana padha raja sak praptamu. Lah, ming oe kok wis blero iki lho. Gondhong pleguduk suwanu gembol sumarante, sumarante obela, obela. Kumbayana, kula wonten dawuh Rama. Lho lho kosek, kosek. Kosek, kosek, kowe karo aku kuwi kadang tunggal guru. Adate kaya nyebut aku kuwi Kakang Sucitra. Lah kok iki Rama ki piye? Nuwun sewu, sowan kula menika badhe nampi triman. Putra putri panjenengan inggih menika pun Wara Srikandhi. Ateges kula menika putra mantu panjenengan Rama. Mila nadyan ta dereng kelampahan nanging kula latihan rumiyin. Mangke mindhak klentu Rama Mara Sepuh. Ora, kuwi ora prayoga. Mboten kedah ngaten. Menawi mboten ngaten kula mangke suduk salira wonten ing mriki. Ya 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 wis ya wis ya wis. Ya wis yen pancen ngono karepmu ngono sak karepmu. Lah rak ngaten Rama. Rama Mara Sepuh. Kula ngaturaken sebab pangabekti kula konjuk Rama. Iya, Durna tak tampa. Pangestuku wae tampanana. Kula pundi nggo jimat paribendayana ing kasantosan Rama. Iya. Ram. Iya piye? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk Rama. Iya, iya wis tak tampa. Pangestuku tampanana. Matur sembah sewu nuwun, matur sembah sewu nuwun. Bapa Penemban Durna katuran karaharjan Bapa Penemban. Oh, Kakang Mas Puntadewa. Nuwun sewu kula menika ingkang putra. Mboten, mboten. Kula badhe dawuh Wara Srikandhi ateges kula menika badhe dados rayi panjenengan. Kakang Mas Puntadewa. Kaka Prabu Puntadewa ingkang ngabdi pun Begawan Durna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu Puntadewa. Kaka Prabu kados pundi? Sampun to dipun nut kemawon, mangke ndak boten prayogi kedadosanipun. Kaka Prabu Puntadewa kok mendel kemawon? Iya iya. Adi Penemban Durna. Pangestu tampanana Adi Penemban. Lah rak ngaten ateges sedaya sampun setuju. Kula dados bojonipun Wara Srikandhi. Oh, lole lole mukti awak ora kaya dina iki. Bapa Penemban Durna winantu ing karaharjan rawuhipun. Oh, Kaka Prabu Kresna ing Ndarawati. Kula menika putra ing Ndarawati. Mboten, panjenengan kedah kula sebat Kaka Prabu amargi kula badhe dados rayi panjenengan. Oh, ngaten. Inggih. Oh, inggih, inggih. Adi Durna winantu ing suka karaharjan. Ampun basa to karo adine kok basa. Mangke kula mboten sekeca. Mangke pindah nek mboten sekeca. Iya iya, Durna. Adi Durna padha rarja sak praptamu. Tansah winantu ing suka basuki Kaka Prabu. Bekti kula kunjung nggih Kaka Kaka Prabu. Iya iya Adi Durna tak tampa pangestuku tampanana Begawan Durna. Kula punika jimat paripendayana ing kasantosan. Dik. Adik Durna. Oh, Kaka Prabu Baladewa. Iya iya, aku kakangmu Mandura. Syukur syukur syukur. Padha rarja sak praptamu. Pangestunipun Kaka Prabu Baladewa winantu ing suka basuki bekti kula kunjuk Kaka Prabu. Iya iya tak tampa. Wah dalah bagus timen nggonmu dandan manten. Oh inggih menika wonten ing salon. Oh. Ngono to. Inggih inggih. Dipun sekecakipun, sekecakaken. Sekecakaken lenggahipun. Ya wis ora kurang prayoga. Sapa sing nderekake? Inggih saperangan menika wau namung kalian Asatama. Oh iya, nendi wonge? Wonten ing Jawi Kaka Prabu. Ya ya wis prayogakno. Inggih inggih. Ayo gek kowe. Werkudara. Iya. Ayo gek kowe mbagekno. Wah, isin aku. Ora sah isin nyatane kaya ngene kok dadak isin ki piye? Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katur Durna bapakku. Kakang Mas Werkudara. Aku anakmu murid Werkudara. Wiwit dinten menika panjenengan dados kadang kula sepuh Kakang Mas. Wah, inggih mboten menapa-menapa. Apan kedah mekaten kodrating jagat ing sampun jinerat dening para Jawata. Inggih menika utamanipun Bathara Narada. Iya. Aku kudu nyeluk piye? Kedah nyebat adik kaliyan kula. Yo, Adi Durna. Lah, rak tenan. Wah, cerewet. Lah aku ki mengelokke kok. Ngelok rasa dilokke. Adi Durna padha rarja sapraptamu. Kakang Mas. Kang Mas Bratasena winanting suka basuki sowan kula bekti kula kunjungi Kakang Mas. Iya, tak tampa. Bekti kula kunjung Kakang Mas. Iya, tak tampa. Pangestuku tampanana ngono. Pangestuku tampanana ngono. Wis ngerti. Kaka Prabu kok senengane bebeda Werkudara lho. Wong wong isin kok dibebeda terus. Ya men, lah aku mangkel kok. Neng alun-alun mau jaran anu gajahku digetak karo Werkudara. Aku tiba saka gajah. Gajah liwat kok di karang ngono. Panjenengan menika ngae gojek kalian Werkudara kok kaya bocah cilik. Yo, pangestuku tampanana. Kula punika jimat paripendayana ing kasantosan, Kang Mas Werkudara. Yo, prayogakno Durna. Sampun boten kirang prayogi. Adik Tresna. Mboten mbagekaken kaliyan ingkang neraka, Adik Tresna. Bapa Begawan Durna, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Lho, rak bola-bali dadak dicontoni iki piye ta ya? Wis takan sampun kula sampun matur wangsul kedah nyeluk kaliyan kula menika. Kula menika klebet Kakang Mas. Kakang Mas, para Srikandhi menika ingkang Mbakyu, kula rabi kaliyan para Srikandhi atesipun kula menika Kang Mas IP. Oh, oh, oh inggih, Kakang Mas Kumbayana bekti kula kunjuk. Tresna Jumena ngaberti karo wong tua tak tampa. Pangestune masmu tampanana ya Tresna Jumena. Kula pundi nggo jimat paripindayan ana ing kasantosan. Kakang Mas Kumbayana prayogaaken anggenipun lenggah. Oh ya wis ora kurang prayoga Adi, adiku Tresna Jumena. Wis malah ora karo-karuan kahanane. Karo-karuan kemawon. Rama, sampun ngantos dipun penggalih. Samenika kula badhe nanjihaken dhateng kawontenanipun para Srikandhi. Sekawit kula sowan ngersanipun Kanjeng Rama Mara Sepuh, bilih kula badhe nglamar pun para Srikandhi, kula semados 7 dinten engga kelengganing dinten sakmangke menika sampun ngancik 7 dinten. Kula nyuwun pengendikanipun Rama supados sakmangke paring dawuh para Srikandhi kaparingaken dhateng kula menapa mboya. Anak Prabu kados pundi? Iki kula semanggaken paduka Paman Prabu Pancala. Ini ya Durna. Wong rabi kuwi gegarane pirang-pirang. Iki, iki. Seneng kenceng atine kepareng sing dadi keluargane wilujeng tegese diwilujengi wong akeh, diseksekke wong pirang-pirang. Monggo utamane wong gayuh utawa wong bakal nambut ning akrama kuwi cagak sing kukuh bakuh mau ming pawitane seneng. Leres, leres. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Mangga, mangga. Kowe seneng karo Wara Srikandhi. Jeneng wong keplok kuwi tangan loro. Leres menika wong keplok kudu tangan loro, nek tangan siji ora bakal muni. Iya. Wong keplok tangan loro kuwi tegese yen wong arep rabi kuwi sing lanang ya tresna, sing wadon ya tresna. Lah saiki aku tak takon. Yen kowe wis tresna karo anakku Wara Srikandhi, lah apa kira-kira anakku Wara Srikandhi tresna karo Begawan Durna? Lho, mestinipun ngaten, mestinipun ngaten. Keplok menika kedah tangan kalih. Wong catanipun kula wantun nglamar menika tegesipun kula sampun saged mbuktekaken menawi keplokipun manahipun ingkang Begawan Durna kaliyan Wara Srikandhi menika sampun gambuh, sampun gathuk tuwin sampun cocok. Anggenipun badhe ngancek wonten ing gapuraning gesang. Ngono ya? Inggih. Wis ketemu karo anakku? Dereng. Lho, lah nek durung ketemu wong kuwi le iso ngerteni tresna menika kuwi kanthi cara piye? Pendak-pendak kula sowan wonten negaring Pancala, Wara Srikandhi menika tansah balang liring. Monggo wong wadon menika nek wis gelem balang liring, tegese wis wani nglirik, monggo kanthi nyolong-nyolong. Menika teges wong wedok menika sampun nggadahi raos dhateng piyai kakung. Monggo Srikandhi menika pendak-pendak kula sowan wonten negaring Pancala menika tansah nyolong-nyolong anggenipun lirik dhateng Begawan Durna. Menika ateges Wara Srikandhi menika jan-janipun manuwun jenengipun sare, sare, sare. Menika salah kesusu. Menapa tegesipun sampun wonten raos wonten salebeting manahipun pun Wara Srikandhi raos remen kaliyan kula namung dereng kawiyos wonten ing lesan kemawon. Oh, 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 ngono. Inggih. Selasa Kliwon Demben. Ya. Malam Jumat Kliwon Demben kula menika sampun ngimpi. Urut terus anggenipun nglimpi menika tansah pinanggih kaliyan Wara Srikandhi. Lho, ketemu karo anakku. Inggih. Monggo wonten ing madyaning pasumpenan menika Wara Srikandhi ugi sampun mbuktekaken anggenipun tresna kaliyan Begawan Durna. Wong wangsul Wara Srikandhi menika napa nika mlebet wonten ing pasumpenan kula. Mlebet wonten ing pasumpenanipun Begawan Durna. Menika teges menika sampun dados garising dewa. Bilih Wara Srikandhi menika dados jaturanipun ingkang putra pun Begawan Durna ingkang putra mantu pun Kumbayana. Ya. Dos pundi nggih? Paman wonten dawuh. Menawi Paman Prabu Pancala sakmangke bingung, bingung raos sing penggalih, samangke ngaten kemawon. Jare ingkang badhe nglampahi menika rayi kula pun Wara Srikandhi. Bobol boroting lelakon dipun pasrahaken dhateng pun Wara Srikandhi. Wara Srikandhi katimbalan sowan wonten ing Datulaya dipun tanting kersa menapa mboten ngladosi karo Begawan Durna. Nek pancen Wara Srikandhi menika mangke kersa ngladosi Begawan Durna, sumangga jrembug menawi menika sampun kodrating Hyang Maha Nasa. Ning nek Wara Srikandhi ora gelem Begawan Durna badhe meksa panjenengan sampun tumut-tumut kula tak weruh kaya ngapa klidaning Begawan Durna apa kira-kira iso ngungkuli kadigdaning Ratu Mandura. Sabar, sabar. Sabar, ampun kados mekaten menika bab raos, bab ati, bab katresnan, mboten kok babagan atos sing balung uleting kulit. Menika tumrap kula mboten prayogi. Ning tumrap kula cocok. Wara Srikandhi katimbalan mriki kemawon. Sowan ngabiyantara ngersa paduka Rama mara sepuh kula Prabu Drupada. Menawi para Srikandhi samangke kersa ngladosi dhateng kula, mboten wonten ingkang saged mepalangi. Ning nek para Srikandhi nggadahi panuwun menapa waton mboten tumurun ing Sang Hyang Rembulan wonten ing Janaluka, Begawan Durna sagah minangkani. Durna ina panalingan lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing oh terus to jemena kula wonten maring ngadhawuh Rama mlebu taman kaputren negara ing Pancala ingsun pundhut suwane atmajan ingsun para Srikandhi non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal paseran sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Anakku cah ayu, anakku cah manis Srikandhi, Badararja sapraptamu. Men pasang Kalimantabe tinebih ing ladune dumawahing tawang-tawang Rama Prabu kepareng ngaturaken sembah. Sumangga ming mabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Prabu. Ya, tak tampa. Mesthine wae kaget atimu pun Rama timbali ngabiyantara ana ing Datulaya. Kumejot raos sing manah kula Rama. Wonten wigatos menapa? Menawi ingkang putra badhe nampi widana lajeng dudusan menapa ing kula sandhang. Nanging menawi ingkang putra badhe nampi kanugrahan lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken pareng kula cemadung dawuh Kanjeng Rama. Oh, lole, lole. Aki krungu suarane aku wis ndredeg kabeh kaya ngene. Srikandhi madhep rono rambute diore bar kramas. Mesti nganggo deodoran. Bapane Werkudara ki rada modern ngerti deodoran barang cerewet. Ya ya ya. Ya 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 wis aja nesu, aja nesu. Oh, para Srikandhi, para Srikandhi. Aku tok ungkuri wae seses-lengku ora jamak-jamak. Oh, ala wong wadon kok gegere kaya ngono. Buntutmu urang pirang-pirang. Ketok nek cetil kowe. Ning ora apa-apa Srikandhi, ora apa-apa wong wadon kudu iso gula mentah bali wisma. Kudu pelit, nek ora pelit boros. Oh, ngrekoso uripe awake dhewe. Srikandhi, kula wonten maring ngadhawuh, kowe ngerti sapa sing gunemanane ing mburimu? Nyuwun pangapunten, sampun boten pangling miturut swantenipun. Tuwin nuwun sewu gandhanipun pendak-pendak nyuwanten menika gandha nyuwun pangapunten kados dene jengkol. Menika Begawan Durna. Eyang Begawan Durna. Lah, kuwi Begawan Durna sowan mrene. Nyebut aran pun Rama, Rama Mara Sepuh. Kuwi karepe nedya nglamar marang anakku wadon winengku garwa binaya ana ing Sukalima. Gandri, Gandri. Begawan Durna nglamar dhateng kula. Iya, tembunge ngono. Tobat, tobat wong tuwa ora nyebut. Meng ari mendem kok kokean polah. Tobat, tobat. Nyun mapunten lho Rama, lajeng Rama paring dawuh menapa? Lah aku ora iso wangsulan. Mesinipun Rama menika saged paring pangan dawuh. Jenenganipun Paduka Kanjeng Rama menika dados Nalendra negaring Pancala kenging menapa putra panjenengan para Srikandhi badhe pinangku garwa dening Begawan Durna. Menawi panjenengan Kanjeng Rama menika maringaken dhateng putra teges kula menika badhe dhawah wonten juranging kasangsaran. Menapa inggih saged kula ngadosi dhateng piyai sepuh kados mekaten tobat tobat kokean penjaluk. Monggo wong tuwa ki ya sanget dikapak-kapakno ya ora iso. Satria Nalendra tuwin pinten-pinten para nerpati la inggih kathah ingkang nem tur inggih bagus. Lah kok badhe kula dipun bawa kenalan Begawan Durna menika panjenengan menika badhe ngesaraken dhateng putra panjenengan piyambak. Kosik to kosik aja kaya ngono. Aku durung menehke kowe. Lah rak ngaten. Ayem kula. Tobat tobat. Kuwantos raos sing manah kula tinimbalan sowan kula badhe dipun paringaken Begawan Durna. Tobat tobat. Tinimbang rabi karo kaya ngene mbok ruwung rabi karo ngebuk. Ora apa-apa, aku kalene Wira Srikanti. Wong arek lakon iki kudu. Wong arek lakon iki kudu tatak tanggo-tanggon. Dunekke apa-apa ora apa-apa. Kowe ngunekke aku piye-piye ora apa-apa Wara Srikanti. Ning watone kowe engko gelem karo aku. Oh, ora-orane ketiba ning Padasuri. Kowe wis tiba ning jurang kasangsaran. Lho piye tembunge kuwi mau piye? Anu, tiba ning kasur babut. Tiba ning kasur ora 50.000-an. Tipis. Kasurku kandel-kandel. Oh, mesti bakal kepenak kowe para Srikandi. Ning nek iki nganti Begawan Durna iki mengko tak tolak, mesti wae nesu. Wong aku ngerti wateke Begawan Durna ya si Kumbayana. Tobat prapun? Menawi duka lajeng badhe damel kisruh wonten negaring Pancala, panjenengan mboten satumut-tumut. Apa kira-kira Begawan Durna iso ngungkuli kadigdaning para Srikandi? Lho lho lho, kosek to, kowe iki wong wadon. Nyuwun pangapunten. Nadan kula menika wadon nanging kula nggadahi kaprawiran, kula mboten badhe kawon kaliyan para priya. Kula mboten kepengin kawon kaliyan jamakipun kakung ing sami wantun majeng wonten ing pabaratan. Yo, ning kop dadine ora prayoga. Lajeng kersanipun saiki ngene. Upama kowe duwe penjaluk, penjalukmu apa, mengko ben Begawan Durna minangkani. Nek Durna iso minangkani, ya kowe kudu tetep karo sing mbok ucapake nglabuhi utawa ngladeni Begawan Durna. Nek yen Durna ora iso minangkani panjalukmu, iki dadi dasar nggonmu iso wal saka regebane Begawan Durna. Para Srikandi. Wanudya yutama ngambar arum. Aduh. Ngambar arum sang kusuma sang kusuma. Ong ngambar arum sang kusuma. Ong nuwun sewu Bapak Penemban Durna. Iya. Bareng rembukan karo wong wedok kok iya. Anggepe iki lho. Apa para Srikandi piye piye? Waduh kowe iki ampun kaya apike kaya ngono batu-batu. Oh, wong ki nek kebacut ayu piye-piye tetep ketok ayu. Kowe omong lambemu ngisor tok geget-geget kaya ngono kowe. Aduh para Srikandi, para Srikandi. Padha karo nang foto sing tak simpen nang dompetku. Pasuryane ya kaya ngono kuwi. Ya mung sing nggon irung rada suwek dadi rada belang. Nang barang ora aku weruh asline. Oh, mulya bejo kemayangan Begawan Durna iso rabi karo Srikandi. Piye, Dik? Nak? Kowe gelem ya? Gelem tak pek ana ing Sukalima, kowe mukti ngawibawa ning Sukalima. Nek kowe butuh negara, mengko Sukalima dijembarke. Sukalima dijembarke, dipugar, dirubuhke pertapan Sukalima, dibangun kaya dene negara. Nek kowe mung butuh negara. Kowe aja tida-tida njaluk apa Wara Srikandhi? Njaluk suweng sing sagedene sak kurungan jago. Sing digawe saka inten. Kowe kandha karo aku, apa kowe njaluk wujuding nyamping saka mas sing digepeng? Sing lentur iso dienggo jarikan. Ngono apa piye? Apa kowe njaluk ali-ali? Driji 5 dinae ali-ali kabeh sing saka inten kabeh. Apa untumu njaluk dikawati? Amanga ora usah dadak kuwatir, mengko bakal tak paringi, waton kowe ngladeni karo Begawan Durna, Wara Srikandhi. Kowe ngladeni karo Begawan Durna, so nek kowe meteng duwe anak dijenengke Robert. Ya, men rada modern. Utawa David. Ngono? Pokoke mengko anakmu bakal tak domo-domo, anakmu bakal tak turuti apa? Satama kon minggat. Satama anak mbok tuwa kon minggat. Kon lunga karo mbokne. Wis ben. Turut kebon ya ben. Sing baku kowe mukti karo aku. Ya, kowe njaluk apa? Tobat, tobat. Kula menika gumun karo panjenengan Bapak Begawan. Ing atasipun panjenengan sampun laduk yuswa lah kok tembungipun kados mekaten. Loh, wong ki ndek gegayuhan ki entuk wae kok Wara Srikandhi entuk wae. Ora apa-apa. Kowe ngerti to, lek ku seneng karo kowe iki wis suwe. Ya mung durung iso kawiyosing pangandikaning Begawan Durna wae. Mula kowe ora ngerti sejatine atiku ki piye, pendak-pendak aku ning saka limaku, mulang karo cantrik-cantrikku, mulang karo siswa-siswaku, duna dungkap pamulangku, mergo aku mikir karo kowe Wara Srikandhi. Kelas-kelas saka lima kae gambare Wara Srikandhi kabeh. Ora ana gambar P4 lan sak piturute ki ra ana. Gambar kabeh gambare Wara Srikandhi. Mula kowe arep kandha apa, arep njaluk apa? Arep njaluk apa? Njaluk jarik? Heeh. Andrak, apa piye? Kowe njaluk daster. Sadurunge kowe gelem karo aku, aku wis tuku daster pirang-pirang wis tak centelke. Nek saka lima wis tak centelke. Ana sing sak dengkul, ana sing dhuwur dengkul. Pokoke werna-werna, sing kene nganggo tali ya ana. Mengko nek kowe mangku mung kari tak udari taline der. Aku ki ratu ora arep guyu ning kok tembunge kok aneh-aneh. Ana anak ratu kok dinggone daster gundule atos. Nyuwun sewu Rama Marasepun, nyuwun sewu Rama Marasepun. Menika namung intermezzo kemawon. Ya, ya wis sakarepmu. Nuwun sewu Penemban Durna. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa, kula mboten badhe nyuwun pepanggil rupa. Menapa-menapa wujudipun Prabu Brana Picis menika babar pisan mboten nyatanipun tumrap kula. Ingkang nami derajat pangkat tuwin bondo donya menika namung sampiran. Menika mboten badhe langgeng. Bener, bener kowe, pinter kowe. Terus kowe njaluk apa? Kowe arep gawe cangkrikan apa piye? Durna ki pendhita pinter, nek mung mbok cangkrimi apa-apa ora bakal aku iso. Ora iso wangsulan karo kowe. Mesti iso tak wangsuli kabeh. Mboten babagan pangkriman. Namung nuwun sewu, kawontenan kula menika nedheng mboten sekeca. Lho, atimu sedih? Inggih. Sedih perkara apa, Mas Srikandhi? Sontek apa piye ya? Sedih menika mboten saged dipun sontekaken. Heeh, heeh. Ya engko sontek dhewe. Werkudara mbok ya tok conto iki omong jrewet. Wah, kupingku wis tanei kapuk. Aku wis ora ngrungokke kahanan iki. Wah, iki apik lho Werkudara, ya ben. Wah, metu njaba. Ora, ora, ora. Njero metu njaba sak penake dhewe. Negari Pancala menika nedheng sisah amargi kawontenanipun Taman Maerakaca ingkang bubras langkrah dipun bubrah dening Prabu Jungkung Mardya duk nalika semanten. Menawi Penemban Durna saged dandosi Taman Maerakaca enjing dipun dandosi sonten pulih kaya wingi uni mboten wonten ron setunggal kemawon ingkang gogrok. Menika kula saged dipun wengku garwa dening Begawan Durna nanging menawi mboten saged dandosi Taman Maerakaca taunana windanana kula mboten badhe saged dipun wengku garwa dening pandhita ing Sukalima Penemban. Ing Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Oh, oh lole lole gentos walu gembor monyor-monyor duk ning dungkul. Wana dadi alas-alas dadi wana. Wara Srikandhi kowe aja ngiyas karo Begawan Durna. Kowe aja ngece karo Begawan Durna, kowe aja ngilani karo Begawan Durna. Apa mbok anggap Begawan Durna ki wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap Begawan Durna ki pendhita cepete ngono apa piye? Nek meng kuwi perkarane nggonmu njaluk supaya dadi syarat kowe iso winengku garwa dening Begawan Durna ing Sukalima. Oh iya iya, kowe nantang karo aku. Kowe nganake sayembara. Nyuwun pangapunten Rama Marsepa, kepareng kula badhe medal jawi langkung rumiyin mesanggrah wonten tapel wates negaring Pancala. Wigatine apa Durna? Kula badhe semedi manardi ning kula badhe tapa brata. Menawi piyantuk penganing dewa, kula badhe ndantosi Taman Maerakaca. Mboten lega rasaning manah kula. Menawi ingkang putra mboten dawah wonten pepangkonipun ingkang putra mantu inggih menika pun Begawan Durna. Rama Parasepa, kula nyuwun pamit mandhap paselan. Ya ya, Durna sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Anak wedok sing iso gawe tentrem kahanan negara ing Pancala. Kanthi cara mengkono wis katon padhang kahanane. Ning yen mengko Durna iso ndandani Taman Maerakaca, kowe aja lincat apa sing wis mbok ucapake, Srikandhi. Kinten kula mboten badhe saged Kanjeng Rama, jernyatanipun Taman Maerakaca ing sampun bubrah selangkrah kados mekaten sampun mboten mawujud. Kinten kula Begawan Durna mboten saged badhe andandosi Taman Maerakaca. Mongko atur kula mboten kenging wonten ron salamba kemawon ingkang gogrog kedah wetah kados wingi uni. Lho lah iya lah kuwi lho pakaryan ingkang angel lan ora saben wong bisa minangkani. Niat kula kados mekaten nyatanipun kula mboten badhe sagah ngladosi kaliyan Begawan Durna. Ya wis syukur yen to mengkono. Ora kok tanganmu tok kipat-kipat iki mau ngopo? Tobat, tobat kula menika kaget. Estining marang kula namung badhe nglegani Begawan Durna, nyaut tangan kula lajeng dipun ambung tangan kula. Mbok menawa saka gregeten kok njur dimut tangan kula. Wah, setan kok Durna ki pancen ratatanan lho. Rumangsane kok tangan kok dikekoloh. Mula tangane Werkudara kuwi kukune subur. Aduh yo. Kowe iki ngopo to kowe? Wah, iki engko perkarane Werkudara karo Baladewa. Aja ngece karo aku. Lah aku iki ngomongke kok ora usah diomongke. Ratu kumalan cangkem. Engko kok Prabu iki senengane mbebeda kok ya. Aku seneng karo Werkudara iki nek bingung atine kaya ngono kuwi. Nggih. Samangke kula suwun anak-anak kula Nalindra Ndorowati Mandura tuwin Ngamarta sampun kundur wonten negari Ngamarta, Ndorowati tuwin Mandura. Nanging kula suwun sawetawis nyipeng wonten negaring Pancala, kula kuwatir kawontenan Pancala ingkang mekaten menika kala wau menawi nuwun sewu. Sekar ingkang kula tandur ingkang sampun ambabar gandha arum menika kawanguran dening pinten-pinten alindra tan wurunga negari Pancala bados badhe dados lurukan. Inggih paman. Menawi namung kula piyambak kula menika mboten gadhahi kekiyatan. Kula suwun supados sami damel tentreming negaring Pancala. Nok nom ngestaken dawuh Paman Prabu. Kula mboten badhe wangsul wonten negaring Ndorowati menawi dereng tentrem kawontenan negaring Pancala. Nggih paman. Nadan kula semanten ugi. Kadhawan menapa kemawon kula mboten badhe selak. Inggih Paman Prabu, ngestu padha dawuh paduka paman. Ya, Druwada bapakku aku ngestu padha. Terus ta jemena, kula wonten maring adhawuh. Kaya wis purna pasewakan dina iki lan tatanen pesanggraning para anak-anakku Nalindra Ndarawati Mandura lan Ngamarta. Supaya kinarya srana nggone lenggah sarta sawetawis mapan ana ing negara ing Pancala. Nana ngestaken dawuh. Nyun pamit madal maselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Srikandhi. Nuwun maring adhawuh ayo derekno ramamu manjing telenge ngedaton. Nana ngestaken dawuh. Sawami Kanjeng Rama kula dherekaken. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Terus ta jumena. Purna gatining pananggilan. Santo-santo kundung kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadherangen sangganing para banceti manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ing sami ngampil upacaraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa. Kaya srating Sang Bagaskara.